Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken Nabi kula Rizkana Kita Maharani saking kelas 11 MPLB 3 nomor presensi 17. Wonten ing mriki kula badhe maosaken teks pranatacara kanthi tema Sinergi Kuat ngoptimalake kerjasama tim ing proyek sekolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing rahayu saha wilujeng tepang dumateng para rawuh ingkang kinurmatan. Kula nyuwun pangapunten ingkang ageng menawi wonten tutur utawi lampah kula ingkang kirang mranani. Saha netesaken kirang trep nalika adicara menika. Mugi adicara punika saged lumpah kanthi tertib, lancar, kaliyan paring faidah dumateng kita sedaya. Miwiti adicara menika, kula ngaturaken pakurmatan dumateng ingkang kinurmatan Bapak Santa Adianta, Kepala Sekolah SMK Negeri Setunggal Kudus, ingkang badhe maringi sambutan saha pangarahan. Para bapak utawi ibu guru, karyawan saha tamu undangan ingkang sampun maringi wekdal kagem rawuh ing seminar menika. Para siswa-siswi ingkang tansah dados kebanggaan kalian pangajeng-ajengipun sekolah. Saderengipun kula wiwiti adicara, semoga kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amargi lumantar rahmatipun kita saged kempal wonten ing papan punika kanthi wilujeng kaliyan tansah pinaringan kesehatan. Mugi adicara seminar punika maringi manfaat kaliyan inspirasi dumateng kita sedaya. Kula Rizka Nagita Maharani kaparingan pakurmatan dados pranatacara ing adicara seminar menika. Kula badhe ngaturaken kaliyan nglantaraken lumampahipun seminar kanthi tertib supados para rawuh saged nampi informasi kanthi gamblang kaliyan migunani. Kagem lumampahipun adicara kanthi tertib menika runtutan adicara ingkang badhe kalampahan. Kaping setunggal, pawiyatan pembukaan doa sesarengan. Kaping kalih, sambutan PLT Kepala Sekolah. Kaping 3, materi seminar. Kaping sekawan, pitakan kalian wangsulan. Kaping gangsal, penyimpulan materi. Kaping 6, panutup. Adicara kaping setunggal, pawiyatan pembuka. Kagem buka adicara kanthi hikmat, semoga kita wiwiti pawiyatan pembuka kanthi doa sesarengan. Doa dipun wiwiti. Doa dipun rampungaken. Mugi pawiyatan punika paring berkah wilujeng saha nyemangati kita sedaya supados saged nampi materi kanthi fokus kaliyan migunani. Adicara kaping kalih sambutan PLT Kepala Sekolah. Sumangga kula aturi Bapak Santa Adianta, PLT Kepala Sekolah SMK Negeri Setunggal Kudus, kagem maringi sambutan kaliyan pangarahan dumateng para rawuh. Matur nuwun saged dumateng Bapak Santa mugi pawartos kaliyan pitedah ingkang sampun kaparingaken saged maringi inspirasi kaliyan dados landasan ing ngoptimalake kerjasama tim ing saben proyek sekolah. Adicara kaping 3, materi seminar. Mlebet adicara pokok ingkang punika penyampaian materi seminar kanthi tema Sinergi Kuat ngoptimalake kerjasama tim ing proyek sekolah. Sumangga kita aturi Ibu Ika Lestari Sarjana Pendidikan kagem maparekan materi seminar. Matur nuwun saged dumateng Ibu Ika Lestari Sarjana Pendidikan. Mugi paparan ingkang sampun dipun paringi saged dados inspirasi kaliyan panduan praktis kagem ngoptimalake kerjasama tim ing proyek utawi kegiatan sekolah. Adicara kaping sekawan, pitakon lan wangsulan. Sawise materi, semoga kita mlebet sesi pitakon kaliyan wangsulan. Para rawuh ingkang kedah pitaken saged dipunatur kanthi tertib kaliyan kanthi ngajeni. Kula badhe mbiyantu ngatur lumampahipun rembugan supados pitakon lan wangsulan saged kalampahan kanthi tertib, lancar kaliyan paring faedah dumateng sedherek rawuh. Adicara kaping gangsal, penyimpulan materi. Saking paparan narasumber saged kapundhut sawetawis pokok pikiran. Kerjasama tim minangka dasar wiganti ing saben proyek sekolah. Komunikasi, tanggung jawab kaliyan rasa pengertian antar siswa minangka kunci suksesipun tim. Proyek sekolah boten namung paring asil, nanging ugi bina karakter
tanggung jawab kalian solidaritas antar siswa. Mugi punika saged dados pedoman kalian inspirasi dumateng kita sedaya ing nglaksanani kegiatan sekolah kanthi efektif. Adicara kaping 6 panutup. Mekaten atur panuwun kula dumateng sedaya rawuh ingkang sampun paring partisipasi saha dukungan. Mugi adicara menika paring manfaat kalian inspirasi kagem kita sedaya. Sumangga kita sami didonga. Mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paring berkah, rahayu kalian anugerah dumateng kita sedaya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.